Saking luyup leping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ong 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 lho gantenku capo ingkang wijil wonten ing tepiring Bengawan Srayu nenggih para putra Pandhawa kadherekaken Senopati Garbaruji nggih Senopati Harya Setyaki. Yekata para Wandawa gumregut magut mangajab ae ana jejel masura sumahaping pabarisan wang-wang ono kadangipun Kakang Dimas Abimanyu wonten timbalane ngadhawuh Kakang Mas Gatotkaca uga kadangipun Kakang Dimas Antasena ya Kakang Gatotkaca ana dawuhmu apa ingkang pungkasan ngarsanipun panjenengan dika Paman Harya Setyaki inggih Ger wonten parigawe menapa sekawit kula nderekaken Koko Prabu Dwarawati nderek mangayu bagya anggenipun sedaya para kadang-kadang kadyan Pandhawa sampun nampi wujuding wahyu ingkang winastan wahyu panca tunggal sabanjure kala wau menawi boten klentu wonten dayuh saking negari Ngastina menika ingkang dadosaken gigrik manahipun ingkang pun putra ingkang pun putra ponakan Dika inggih liripun kados pundi kepiye Kakang lah kok gigrik atimu ora kaya adat sabene satriya ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja apa meneh sampeyan kuwi kundang otot kawat balung wesi lah kok dina iki rasane kaya mangu-mangu penggali iya mergo sing diadepi kae wong tuwa-tuwa lire kepiye sampeyan paring dawuh kaya mengkene Eyang Penemban Durna lan uga Eyang Sengkuni ingkang rawuh ana ing dina iki bakal gawe geger ana ing Karang Kadempel. Oh mengkono. Wah. Ya nek iki ngene wae dhewe ana tetembungane kepiye Dimas? Awak dhewe kuwi sedumuk bathuk senyari bumi. Ndek wingi Kanjeng Wandawati kae rawuh ana ing negara Ngastina. Lah ya sampeyan to mak cilik sing nderekke. Inggih, Ger. Piye pambagya panakramane wong-wong Ngastina? Waduh.
kula diwewirang wonten ing negara Ngastina malah kula ngantos Bandayuda dumateng Kakang Burisrawa inggih Pakde Burisrawa. Wah, iki lho Kang. Wong gek Mandwarawati karo Paman Harya Setyaki ora diajeni ana ing negara Ngastina. Lah, saiki ana tetembungan meneh lo jual gue beli. Ayo ditantangi arek kepiye? Dimas Abimanyu nembango gending tengoro ditataki kredaning simbah Durna lan uga para pakde Kurawa. Iya. Ngestaken dawuh Kakang Mas. Wengkat sang prawira kuswa magora gumiwangge geteri swarane tetek gumuruh wara pangri ing turangga bende beri munyo sauran mangungkung pracinyo mangkating prang gambira tyasing jurit matur Kakang Mas. Iya Dimas. Sedaya para kawula amungkisma lan sedaya para kawula wonten ing madyaning Karang Kadempel sampun kula bibaraken supados mboten kenging dampaking para wadya bala sata kula ingkang badhe Bandayuda. Ya maju saiki Dimas papaki kridane. Papak kepranggul mungguing malaga papak bawatnya bantar bawatnya bentar mungguing aluga kepapak mungguing aluga walah dal
yen ora pangling sing mapaki kredaning pamanmu ya aku Aswatama anakku Abimanyu dasar kepara nyata paman Aswatama walah dalah nungkak krama ora basa basa ya jotosan ora basa ya jotosan ya yen pancen mengkono apa kang dadi sumbarmu dene kowe wani mepalangi marang predaning Aswatama ingkang dadi cecuk-cecuking ajurit Satagrawa sedumuk bathuk senyari bumi nadyan sakdumuk jembaring bathuk nadyan senyari jembaring bumi tak totoi bumi karang kadempel utamaning kali srayu nganti muncrating ludira bagus yen mengkono tata-tata nger
Soto Kurawa. Pejah kula man. Pejah mati lampune pejah. Lah kowe iki ya disasak-sasake tekan nggon lampu bareng nggih. Yaktine boten namung Abimanyu ingkang nathaki predaning Kang Pun putra. Lah banjur sapa wae sing ana ing kono? Setyaki melu-melu. Setyaki melu-melu nggih. Kula menika menawi Bandayuda kalian Setyaki menika pun timun mungsuh duren. Timune kula, durene Setyaki. Padha empuke to nek wis dibuka. Nggih, ning niki kulite mungsuhe. Pun nyemanggake kula kalah. Aduh, man pejah lampune mboten estu kula pejah. Menawi kula mengsah kalian Setyaki tartentu kula kewirangan. Ingkang manggen wonten ing Karang Kadempel bedes-bedese Karang Kadempel. Menika mboten namung Bagong lan ugi Petruk napa dene Kyai Semar ananging putra-putra Pandhawa ugi ndombani mengkono inggih. Bak banjure kula suminggah. Dur. Wonten dawuh man kaya wayangan jaman biyen jeran ya. Ha inggih. Wah, salah. Wonten dawuh man. Kabeh para Sata Kurawa Manggala Yuda padha mundur inggih. Kersane iki nek ora kowe minangka dadi tetungguling Sata Kurawa ora lendang leren perange. Mekaten Setyaki ning kono, mbok menawa kowe kepengin olahraga. Inggih man, seminggah. Sumanggang groso sumbar lindu bumi gonjeng kumalu do guntur ketuk ong
Mbaine ning banyu bengawan miyang samudra. Lah rembugane aku ketemu karo Setyaki lah kok malah karo anakku lanang Antasena, Pakde. Sehat. Oh, ayo sehat, waras. Oh, ya urung karuan. Pitakonmu ira genah. Karo wong tuwa kok takon sehat bareng di wangsuli sehat malah waras. Yo mestine waras. Nek waras mestine sampean ora melu maju ndombani marang Simbah Sengkuni. Lah wong aku ki nayaka negara Ngastina kok ora oleh ndombani Paman Sengkuni. Ngene wae saiki ne. Kowe ra semang perang. Nek perang ra urung para penonton, para rawuh ki wis padha pirsa nek Antasena kok mungsuh karo Pakde. Nadyan sampean ki wujuding Sudarma, nadyan sampean ki wujude wong tuwa tetep sampean malah bakal kewirangan. Kalah ora kondang, menang tetep jelas kewirangan. Yo, sak banjure yen pancen sampean kok gelem memitran karo aku, kekancan karo aku, wah malah sampean ku bakal tak upahi baline negara Ngastina. Mengkono. Ya. Lanjur aku kepiye supaya bisa ngemitran marang awakmu. Wis mangsane tantang-tantang mangsane perang kok malah. Sampean malik tinggal tulung antemi Simbah Durna. Sampean ngantemi Simbah Durna. Ketimbang engko sing ngantemi malah mak cilik Setyaki, kowe ngerti to pirang-pirang tanggapan nek Simbah Durna kok ngasih ketemu karo Paman Setyaki, mak cilik Setyaki, kae wah ngigit-igit iso mlebu IGD. Wah, ayo. Nek pancen sampean tresno mending sampean sing ngantemi, wis engko baline sampean tak upahi. Ora iso. Kudune dibayar dhisik. Ya, nek pancen njaluk bayar dhisik. Wis tampani to. Yo. Deal yo. Salim sih. Prayit ning kewuh. Anakku mestine iki sing menang mungsuh anak-anak Pandhawa. Dur Sasana. Yen saperanganing para Satakura padha mundur kae Kartamarma Aswatama anakku padha mundur. Ning anakku sing paling gagah dhewe sak negara Ngastina mesti wis iso mundurake Setyaki. Aku kepengin weruh pasuryanmu. Aku kepengin ngecup bun-bunanmu tandha tresnaku marang anakku niki tandha tresna mahal. Wah! Iki wong tuwa senane sing gawe masalah. Samorante. Angger anak Prabu Basukarno lah kok tinemune si Dursasana malik tinggal. Malik tinggal kados pundi Bapak Penemban Durna? Sekawit kula ngetapake sedaya para Sata Kurawa. Kinen anggepur gedhak Kali Serayu lan sak isin-isine klebu para Punakawan. Tinemune wonten anak-anak Pandhawa. Putra-putra kula inggih. Mongko bareng Dursasana niku taken maju perang lah kok malah malik tinggal.
nampa duit bayaran saka Antasena. Hello babu, hello babu, hello. Amit nuwun sewu. Mbah ra caturan karo kowe. Wah, di ngapunten. Lah pripun jenengan boten ngopahi kula. Hello babu, hello babu. Edan menungso ra tatanan tenan panjenengan. Pun seminggah Bapak Pendandurna. Kersane kula ingkang mapaki kredaning anak. Inggih pasrah bongkoan. Semang kowe ndingkluk ngaresaning Pak Dekmu. Raurunga kowe ya uga bakal nungkak krama marang panjenengan ingsun. Ayo, saiki ngadeka sing jejeg. Ngadeka sing jejeg yen pancen kowe mapaki kredaning Pak Dekmu. Nggih. Wow! What? Lah! What? Edian. Ya! Ya! What? Lah! Wah! Yo, munggo iki wis tumapak ana ing Bratayuda mestine tak ladeni. Ning gandeng iki mung wujud perang antaraning rebut yuda, rebut kekuwung. Ngrebutake ming sak derma karang kadempel. Trima aku ora mapaki kredaning anakku Gatotkaca. Liya dina bakal ketemu, Ngger. Sri Tinon langening pamyat busana maneka warana renggeng kencana Ratna Bro
Pandero layu kumitir sinrang pandres ing marutko serana kumaraning wiyang mangtian kumlebeting dwaja Sobrasto kayu kaprapal puspito andraing siti ron mawur kadyubing angin kukila biar mebar lap wulung akindan peksi mawut katrajang sami kablasah awit bondo yudha para saka Kurawa dening putra-putra Pandhawa nugyanten ingkang sinig geganti carita nalika semanten ingkang mapan wonten sak pinggiring lepen Grojogan Sewu tansah mawa kumarane
Lah, punika to warnanira adeging pertapan wonten ing Grojogan Sewu. Sinten to ingkang jumeneng minangka dados pandhita peparap wonten ing madyaning guwa Grojogan Sewu. Sanes wujuding Brahmana winasis utawi pendhita peparap. Teng mriku ajejuluk Sang Nata Prabu Baladewa, ya Balarama, ya Sang Okrasana ingkang nedeng nglampahi talak brata labet nampi paukuman wiwit lelakon ingkang kawuri ing lelampahan ingkang sampun cineta wonten ing madyaning Wahyu Pancatunggal Sang Nata Prabu Baladewa muntap penggalihe Denira mirsani para putra-putra Pandhawa ing saklebeting Gendhaga Kocapa. Nalika semanten kerawuhan nuninggih ingkang rayi Prabu Sri Bathara Kresna ingkang tetinju dhateng ing saklebeting guwa. Mangkono to pangudas maring Sang Nata Prabu Baladewa kang dereng kawiyos sing lisan. Irem-irem kembang popong teratebang rerayungan long malengkung tumalong rumambating lian esemukang mawor araras Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara paladalah. Di persasat kaya dene kecubrugan ukir sari klepaning samudra madu. Dene Siadi kersa tedhak berkahi ana ing madyaning Grojogan Sewu ingkang sekawit. Siadi paring dawuh marang panjenenganing sun supayane tapa talak brata mujahadah ana ing saklebeting guwa. Pase sak ngisore Grojogan Sewu kene di padha kanthi raharja sak rawuhmu Yayi Prabu Dwarawati. Utawi tempat nuwun pamit pasang Kalimantabi tinebihna ing iluduni Dumawaing Tawang Towang kepareng kula ngaturaken sembah sungkeming pangabekti
ngarsanipun kadang werda kula sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Di kula wonten timbalan ing adawuh. Ora kaya adat sabene dene panjenengan nedheng ora ngasta bawat pemerintahan ana ing madyaning negara Mandura. Mula Siadi cukup nimbali marang jasad ingkang pun raka ya jagate ingkang pun raka kanthi wasi Jaladara wae. Pandhita ana ing Grojogan Sewu mboten Kanjeng Koko Prabu. Salamine panjenengan ndika menika tetep nalendra wonten ing Mandura. Dene ndika menika nedheng nglampahi paukuman. Nedheng mundhatke paukuman wiwit lampahan ingkang kawuri Kanjeng Koko Prabu. Pramila nadyan panjenengan sakmenika sampun ngratut busananing kalanindran. Sampun ngrasuk busananing kabrahmanan. Kula mboten badhe ngirang-irang tata krama kula ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu, sembah kula katur ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Yo. Wah. Yo, yen mengkono tiba sepadha-padha di pangestuku banyu mili tampanana kebat ngarsaning Siadi. Inggih. Sanget anggen dadosaken jimat paripeh dayana ing kasantosan mubi. Dados panjampanging saklaku jantraning ingkang pun rayi Kanjeng Koko Prabu. Yo. Ana wigati apa dene sliramu tedhak amber kai rawuh ana ing madaning grojogan kene. Yen ana bab wigati mesine gage den maturake ngarsanipun ingkang pun raka. Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Wonten ingkang lampahan kawuri panjenengan tindak medal saking Grojogan Sewu. Panjenengan napa mboten kemutan? Napa ingkang kula dawuh, napa kula ingkang aturaken duk ing nguni? Piye, Di? Panjenengan ampun ngatos singlar saking pertapan, tegese panjenengan menika kedah tetek tekun teguh anggenipun nglampahi paukuman. Menika sanes ingkang pun rayi ingkang paring dawuh dumateng ingkang pun raka inggih Kanjeng Koko Prabu Baladewa babar pisan boten. Menika sedaya wawise saking para Jawata ingkang paring sasmita gaib dumateng ingkang pun rayi. Lah nuwun sewu, mboten kok kula badhe ngundat-undat lampahan ingkang sampun kawuri panjenengan sampun batal anggenipun nglampahi paukuman. Wah, ya ora iso. Ora iso. Yen perkara iki kudu tak lempengke, kudu tak luruske dimen ora dadi salah kaprah. Nalika semono Siadi paring dawuh ngarsaning Kang pun raka supayane tetep tekun teguh ana ing saklebeting guwa ya ana ing sak ngisoring Grojogan Sewu kinen mundhatke lelakon, mundhatke paukuman. Lah ya mengkono to. Inggih. Ning nyatane panjenengan singlar saking pertapan tegese panjenengan sampun utawi sampun nglincati ing janji paduka minangka dados pendhita, minangka dados brahmana wonten ing saklebeting grojogan menika. Di ana tetembungan sedulur. Inggih, tetembunganipun kados pripun? Yen mati melu kelangan. Tegel larane ora tegel kelawan patine. Mongko nalika semono aku weruh anak-anakku para Pandhawa. Antasena Gatotkaca, Abimanyu, ya para putra Pandhawa ana ing sajroning gendhaka. Aku ora tega, aku ora mentala, banjur aku muntap. Aku muntap sapa sing gawe ngrangket marang anakku kuwi. Mula banjur aku ngupadi ana ing daratan, aku ketemu marang wadya sabrang ingkang nalika semono bakal gawe karang abang ana ing madyaning negara Ngamarta. Apa aku luput? Apa aku salah? Yen aku nulungi marang para putra-putraku, ya anak-anake para Pandhawa. Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Tiang ingkang deng nglampahi tarak brata menika nadyan kados penapa kedah ampun ngantos gugur anggenipun panjenengan nedeng nglampahi inggih menika mujahadah utawi tafakur saah. Nadyan wonten Girigoda
kados menapa kemawon ampun ngantos angreridu dumateng lampah ndika anggenipun ngeningaken cipta. Tegese panjenengan sampun batal mila dinten menika kula tetapaken panjenengan kedah nglampahi paukuman kemalih dumugi benjang Titiwanci Bratayuda kagepuk perang antaraning Pandhawa kalih Kurawa panjenengan dereng waget tindak-tindak kejawi saking dawuhipun ingkang pun rayi inggih saking sasmitanipun ingkang pun rayi waladala panjenengan ingsun iki kepengin melu nyekseni kaya ngapa dumadining Bratayuda lha kok ora oleh inggih menika saking kalepatan jenengan dika ugi anggenipun panjenengan sampun nglincati ing janji paduka sejatose Kanjeng Koko Prabu menawi panjenengan boten singlar saking grojogan menika mbok menawi namung etang kalenggahan sekawan dasa dinten kirang langkungipun panjenengan sampun pundhat anggenipun nglampahi paukuman ning emanipun Kanjeng Koko Prabu malah nglencati ing janji panjenengan berung lampah paduka ndadosaken panjenengan menika batal anggenipun nglampahi tapa wonten ing saklebeting waladalah waduh lah kok kaya mengkono lelakonku Kresna mongko aku iki selak kangen kapan rasane atiku marang anak-anakku selak kangen kapan anak marang bojoku Erawati ya Mbak Yumu ing Mandura apa ya aku ora oleh tilik nadyan mung sehari ratri mboten saged Kanjeng Koko Prabu menika saged damel srimpet lampah paduka anggenipun panjenengan enggal-enggal badhe ningkasaken jejibahan agung jejibahan luhur paduka minangka dados pendhita wonten ing saklebeting grojogan sewu menika Kanjeng Koko Prabu mesat mingis kordanira Sena putra sesumbar manengkeri Getereng angkasa gumuruh swara lir gelap sasara karosane pindha dwipangga mangamuk pires sang Narapati Karna Sena putra tuhu sekti Wau to. Dereng dumugi ngyanira sawiwan sabda pangendika. Narapati Basukarna galiah sowan wonten ing madyaning pertapan Grojogan Sewu dadya kaget nata Mandura Prabu Baladewa. Trisang kapirang urinanggul Arinanggul lagi nempet kempet Dosang retnaning bawono Waladala jagat dewa Bathara laku ketamun kedayawan mongko nalindra meneh adiku Basukarna nggih kula ingkang sowan wonten ngabyantur ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa ya ana wigati apa urung suwe aku nampa sowane adiku lanang Dwarawati lah kok sliramu
merpeki peplayon saka sak dhuwuring Bengawan Gangga. Ana apa karo? Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang pun raka tadah ingkang pun rai tadah wadana. Dene dinten menika kula mboten saged nrenggalangi kamurkane Yayi Prabu Duryudana. Ingkang badhe damel Karangabang wonten ing madyaning Karang Kadempel. Malah kula sampun bandayada dumateng para putra-putra Pandhawa nenggih anak kula Gatotkaca. Kadosipun menawi mboten paduka ingkang misah di Siadi kula wonten dawuh Kanjeng Koko Prabu nedeng lampahi tarak burtu inggih ananging menika perkawis ingkang gegawati wala dalah ya. Wah, Koko Prabu ora iso tresno. Wala dalah anak-anakku aja ngasih kowe wani nungkak krama marang wong tuwa Wala dalah iki nek pancen kowe padha kepengin Bandayuda arep nglekaske nyepetke Bratayuda tandang ana Mandura Prabu Baladewa. Wala dalah Nuwun sewu. Anggen kula mapaki kredaning siwa-siwa kula para sata Kurawa. Sejatose kula namung badhe njagi karahayan lan katentreming para punakawan. Punakawan ingkang minangka dados pamomonging para Pandhawa ugi ingkang ngrencangi dumateng gesangipun ingkang pun putra. Pramila kula suwun panjenengan kanthi sareh kanthi andhap asoring manah kula suwun supados panjenengan ampun nderek lan tumut-tumut perkawis menika Gatotkaca kula wonten timbalaning kadhawuh. Kowe iki bayi iki sore ngerti apa? Aja ngasih gedaden Bratayuda yen to Mandura Prabu Baladewa ora milu cahe-cahe dereng kedados kepuk Bratayuda. Ananging pakde kula para sata Kurawa ingkang badhe ngrumiyini gawe ing atase Bagong namung badhe mbangun dusun lha kok dipun pepalangi. Monggo sejo Bagong menika sae, sejo Bagong menika luhur. Ya, yen mancen mengkono sing dadi aturmu ora sisip, kowe ora dura marang wong tuwa mboten. Katujau jojo kula kabeseta kulit kula mboten badhe wantun matur dura dumateng Kanjeng Prabu Baladewa. Ya, yen mengkono sata kula sing tak undur. Inggih. Minggir kabeh. Nuwun sewu Angger anak Prabu Baladewa. Nggih.
Paman ampun damel kapitunaning para punakawan. Gatotkaca pun matur dumateng ingkang pun putra bilih panjenengan badhe damel karangabang wonten ing lepen Kali Serayu. Panjenengan badhe damel derdah pasulayan, panjenengan badhe nyandet lampahing Bagong anggenipun. Inggih menika badhe mbangun wujuding dusun, panjenengan menika kok jian nyaru-nyaru karo wong arep gawe apik, nyaru-nyaru karo wong arep gawe becik. Nuwun sewu, pekabaran ingkang jenengan tampi menika nembe pekabaran sepihak. Lire piye? Jenengan dereng kersa mulat lan ningali lan uga dereng kersa mirengaken sejanipun para Sata Kurawa ingkang lumantar kula. Kula menika wong tuwa, nuwun sewu kula malang kerik nadyan panjenengan menika ratu. Nggih, mboten napa-napa. Panjenengan badhe kejak geger kalih Baladewa. Kula menika nembe poso, kula nembe tapa lah kok panjenengan badhe nyaru-nyaru wingi gentes. Para wong-wong sabrang gawe geger ana ing pertapan Grojogan Sewu nganti batal poso kula. Saniki panjenengan badhe batalke lampah kula. Lah nggih, sing badhe batalke niku mboten kok kula. Lah wong kula niku pepatih dalem negara Ngastina lak mestine panjenengan nggih pirsa. Sabda Pandhita Ratu tan kena wolawali sinten kemawon ingkang wantun rak. Inggih menika nyahak wewenanging asanes nyorok bengkok menika lak kedahe dipun pidana. Lah nggih. Menika ingkang nembe dilampahi para punakawan nek jan badhe ningali nika teng pekarangan Pasabenan sak kiwa tengening Karang Kadempel. Panjenengan pirsani nika wong-wong kawula mengkis mulih do bedhel nika mrembet ngantos gecrok Siti utawi Bantala niku pun mlebet wewengkon negara Ngastina. Napa inggih paman? Inggih, menawi mboten anu tak pendhetke metren walah dalah punakawan wani nungkak krama inggih. Walah dalah sing bener ndi? Ha nggih kula. Kula kanca wah. Ora patut. Wah. Ati duter-uterke wae. Walah dalah amuk Surawarta Dewa tembang yen padha-padha wong-wong Karang Kadempel kowe wani gawe ganggu ana ing ngarsaning wong-wong Kurawa. Klakonangan nata mandura kakel tinjong akhirat. Wah! Wah! Kayon Kati